Bener. Iki dina Kyai Margapati jalo. Tak jalo. Bener. Ya, pasake kawan aku. Prabu Anusapati. Ayo, Pradulo Anusapati. Wadul karo Anusapati. Wis tiba titik kala mangsane. Kowe bakal mungkasi uripmu kowe Anusapati. Anusapati. Ingsun tampa bali pangestuning Cirata. Sangeteng pamundi. Kyai Maesawongan. Sabda tinimbalan Kang Mas Prabu Anusapati. Coba ingsun mundhut pirsa. Ngenani katentreman lan panguripaning kabeh kawula risaku Banegara Singosari. Kadya paranja. Kepareng matur Kang Mas Prabu menawi wonten cewek sojajaripun aturipun ingkang arayu mugi kersa paring pangaksami. Iya. Awit saking kaperbawan asma dalem kinarya dados pengayoman wonten ing Singasari. Wiwit kawula ingkang mapan wonten Karang Pradesan minggah wonten ing Parden lumebet wonten ing Kitagara uripipun sarwa bramugru pindha alabur madu. Saya-saya sagung para sentana nayaka namung ngesti dawuh pangandikanipun Kang Mas Prabu boten wonten ingkang wani nggodhangaken palengganipun Kang Mas. Yen pancen saur kukilaning kawula ing sakukuban Singosari. Wis ora padha tresna marang ingsun jumeneng nata. Ingsun bakal lerek saka dewa keprabon Kyai Maesawati. Kula kinten boten wonten peranganipun Kadang Sentana ingkang badhe wani kalian pangos dalem Kang Mas Prabu. Syukur mawon ayu bagyo. Ono layak. Bocah prajurit kanthi nenan pantu sabda. Wis toaken dawuh. Unsa Kang Mas Prabu. Prajurit ingkang satu gendangan menika pinanten nawon. Kyai Maesawati. Sabda tinimbalan Kang Mas Prabu. Cetono peranganing menungso sing ora tresna marang ingsun. Yur gawe cilakaning prajurit penamping saengga kinanten nawala. Apa kan? Wiyo sing ponang kintoko Kucuk katon Regaratu citana jawi Anusapati wong agung semune ngalembono marang ingsun. Mila megat. Ratu Dilpara
Sinuyudan pring sagung kawulanipun abet welas pring sasata pados lambung tempo pundi pancening suju meneng ratu orang beda-bedakake antaraning kawula cilik lan ayakaning praja Yai Maisuman. mung sadidik cacatira
kuwasa yo nggunakake panguwasamu kan sabenang. Duwe-duweni kekuatan banjur miting nimpes marang cilik. Kuwi patrap lan tumindak. Nanging tekaku ana ing tapal wates negara Singosari aku cek aku ora nrimake bab sedane Rama Prabu Kenaro ya ora enggah Rajasa Bathara Amur ing bumi. Tohjaya, apa aku luput yen mateni karo bapakmu Prabu Kenaro? Ya kene ora. Ngertenono. Bapakku to Sudarmaku. Aku tunggul metung sedo. Iki sing ngedari bapakmu pas. Kalamun bapakmu tak pateni, cara utang nyaur wong nyilih balekake. Prabu sobat. Apa Aku kira-kira nang mergo katindes marang panguwasamu. Kang iki dina aku kepengin banget yen perlu weleh saka keprabon. Kowe adwar jandon tangkep Jojo. Tohjaya. Kowe ngerti wewadean wong Singosari mergono antekmu kae. Sopo ande? Waluh. Tohjaya. Lakon kowe mateni Prabu Anusapati. Nanging yen ora bisa kelakon tugel gulumu kowe. Oh tebah gadamu ra Mandek. Piye? Sobat. Perang nganggo atus balung kadhe kulit. Karepmu Ora bakal ana karampungan. Kang kuwi sadurunge perang Kasirwaten. Sawang apa sing tak gowo. weluh. Kiai Gandring yo Kiai Margapati sing Kowe wani kumpil sirahmu nantang marang Bungkah. Yo. Senajan kowe gregem Kiai Margapati yo Kiai Gandring. Sijen jembirene rompangin damu. Ana kumlalintang pecah sikar merapati. ora susah kok Kiai Subarai dibuktekake. Lakon kenging benuh. Ibu. Boten kesumah. Ya Nusapati. Tatu ning atiku ora kena ditebus nganggo apa wae. Nganti aku kelakon sungkah ana ngarepe pangkene garwaku. Pawongan besok sing mateni marang garwaku ya Kang Mas Prabu Kenarok patine ana ing pengarepane. Lah, saiki wis cetha. Kowe saiki tatu aran kerajaan sedelok maneh mati. Mula
Aku sing merjaya Anusawati. Dadi kowe sing nyedani garwaku. Ya Kang. Apa lupute garwaku ya? Kaluputane dimpet dindet Anusawati. Ngelarang hati-hati. Gawe kogling atiku. Mergo aku tansah tidak sio. Atrap lan tumbidake garwamu Anusawati. Ora mung kuwi. Negara Kisruh Singosari ora tentrem ya marga saka tumbidake Prabu Anusawati. Yai Tohjaya, aku ra ngira babar pisan yen tumindakmu kaya ngono Yai. Barang elingi sepira gedene katresnane Kamas Anusapati marang sliramu. Bebasan cilik dileliting dikempit diindit. Paribasan sekomong kari sakpuluhan garwaku luwe ditulake marang kowe Yai. Mergo gedene katresnanku karan marang kowe. Nanging saiki piwalesmu kaya ngono Yai. Ora watake menungso. Nanging watake iblis. Mana? Iblis laknat keparat. Yai Anusapati. Cukup. Mana? Apa to Jaya? Aku njaluk yen kowe manut kepenak uripmu, parandene kowe dadi sandungan kelilip. Bakal tak sampurnake tanrabi tadi garwamu Anusawati. Aku manut marang kowe. Ya, Kowe sing nyedani marang garwaku. Tatone atiku ora bisa bakal manut. Cocok. Mate iya buang koleo. Jerebabah kepada lemah. Kelang dadi mati. Anusapati gugur. Karwo ugi nderek pecah. Boten napa-napa. Utang niku nyaur nganaki. Yen nyilih wajib balekake utang wajib nyaur. Ngaten. Walu turu kabeh. Singosari Kumblang karamkan Prabu Anusapati gugur ingkang lenggah kuwaos wonten ing Singosari terah kenarok Bathara Sang Amurwa Bumi panjenengan Kanjeng Pangeran Tojon. Walu turu Paring Kumblange negara Singosari. nggih Aku Kang Gumantirata kanthi tambah gelar sesebutan Prabu Anom Tohjaya. Tohjaya. Walu turu Paring dawuh arep darbe atur apa? Unang jabang menika titesipun Prabu Anusapati. Tanggap dengan kula kersakaken. Ya. Wulung tan wulung sipun nang jabang iki besok yen to wis gedhe ngancik remaja. Kanoman mesti bakal takon sapa wong tuane. Dheweke mesti bakal ngudi tuwuh sapa tenane wong tuane. Kang iki ndak pasrahke lan kowe. Aku njaluk Panjenengan aja nganti dheweke urip mangsa borong patenono walu. sandika dawuh. Prajurit ora ketang kepiye wae. Iki sih tilmu kadang. Mula ayo padha diruk. Sinuwun, lho, Kamas. Nyuwun pangapunten Kang Mas. Rindhikmu boten saged nylametaken yuswanipun Kang Mas Prabu saha Mbak Tuantai. Boten nginten menawi Tohjaya. Menungso ingkang sampun kocatan ing rasa ilang kamanusan. Lembuhan lan sakabehing para prajurit
sapane kunar balik Kang Mas Prabu Anusapati. Aku Mahesa Buatel bakal support. Aku ora bakal balik ana ing kraton Singasari yen to aku durung bisa royak sirape kedaton Singasari. Rukti prajurit. Angen-angen kurina wengi-wengi rina kelakon. Toh Jaya jumeneng ratu Anusapati gugur. Wis kelakon. Pangeran Toh Jaya nguasani kraton Singasari. Titise Anusapati ora perlu gaman kang landhep. Idak rongkongmu mutiar kowe kudu Papaco ing Singasari. Saya suwe, saya tumpi undung. Marga keranda Prabu Kenarok lan keranda Sang Akuwu Tunggul Ametung padha rebut panguwasa nganti ponang jabang bayi sing ora ngerti dosa perkara bakal dadi sasaraning sanjata. Yen ora lumpur ponang jabang bayi iki putrane ingkang sinuwun Prabu Anusapati. Ora hayune ponang jabang bayi tak slametake. Oh. Ya. Walutru. Kowe muja mobalin hawa nepsu. Kowe nglenjepe barang sing bapak gawe goro ing Singasari. Ya. Bocah iki tak gulana. Bocah iki bakal tak paringi jimat asma Ragawuni. Toh Jaya, kowe aja sumangkean. Keredaning atimu ora bakal bisa mbedah kutaning mesti. Budidayamu isih kalah karo garise Gusti Kang Maha Suci. Bocah iki bakal tak gulonah. Besok dewasane bocah iki ya iki sing bakal bisa mbaleke kajayan Singasari. Ya, tak gawa munggah Gunung Lawu. Ben aja nganti wong Singasari ngerti. Bocah iki tak singetake.
Iptenono toh Jaya Walutru. Piwalese ponang jabang bayi besok aja takon dosa.